kersani ingkang kula aturaken mangke saged menjawab soal-soal sing berkenaan kalih masalah haul. Boten kathah mukadimah ingkang kula aturaken. Pertama, ingkang saged kula aturaken dasar daripada peringatan acara haul ingkang kados dipun selenggarakan panitia dalam rangka haul kaping gangsal punden Desa Sadang inggih menika Mbah Putut ingkang dipun laksanakaken wonten ing dalu menika. Kados diri tema ingkang sampun tertera wonten background wiki kula menika bahwa dalu niki kegiatan kita, acara kita adalah haul. Meskipun kata haul niki dipun serat gawe bahasa balok gawe bahasa Indonesia, angin kata haul ini tetap sebagai kalimat Arabiyah bahasa Arab yang cara pengucapan kula kalih panjenengan sedaya tetap kudu bener. Nek ditulis ngangge bahasa Indonesia tentu haul niku gawe h dan ini tulisannya haul. Enten wong sing mastani nanti Mbak Yu aku arep melok acara haul. Neng Sadang enek acara apa enek kol-kolan, kadang-kadang wonten penyebutan niku kadang-kadang macam-macam niku. Tetep haul niku nggih tetep diwaca haul meskipun penulisan iki gawe haul. Mergo nek haul iku maknane demit. Nggih. Nek pakai haulun iku bahasa Arab niku maknane demit. Tapi nek haul iku adalah hitungan tahunan dalam rangka merengeti setunggalipun piyantun ingkang sampun sumari wonten ing alamul barzah. Nek khol niku dulur lanange ibu, nek kholah niku bibik saka dulur wadone ibu. Nggih. Niki kedah iso beda-bedakno mergo niku bahasa Arab meskipun dipun tulis ngangge bahasa Indonesia niku tetep kula kalih panjenengan sedaya bacanipun tetep nggih menika haul. Boten khol, boten haul, boten qol. Nek kol benjing-benjing sampean cacah dadi nawa janganan dadi caceh. Haul dipun Mbah Putut kaping gangsal wonten ing dalu menika. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kula nyatet beberapa catatan kersane dalam rangka memberi pencerahan acara haul dalu menika enten dasar sing saged kula damel rujukan. Sing pertama mengenai haul itu sendiri. Jadi hukum haul itu masuk dalam kategori adat istiadat, nopo toh tradisi budaya. Apakah itu termasuk sesuatu hal sing berhubungan kalih ajaran agama, bahkan masuk dalam kategori min sunnatin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Pertanyaan-pertanyaan ngeten iki kedah mumpung tasik haul kelima. Mumpung tasik haul kelima kersane generasi-generasi niki benjang semerap bahwa dasaripun haul itu ternyata nopo. Dasar haul sing pertama hasil daripada keputusan hasil muktamar Jam'iyah Thariqah Al-Muktabarah An-Nahdiyah yang kedua diselenggarakan tanggal 9 November tahun 1959 wonten gene Pekalongan. Ada satu komisi yang dalam hal muktamar Thariqah Al-Muktabarah An-Nahdiyah menika ngawontenaken bahsul masail. Ada satu pertanyaan, sing pertanyaan itu merujuk kepada satu hukum daripada haul. Haul ini adalah bid'ah
ataukah sesuatu yang bisa dianggap sebagai bagian daripada agama? Mohon dipun paringi petunjuk apapun dalil kalau toh itu memang bersumber saking Gusti Kanjeng Nabi, kapan Kanjeng Nabi nate nyontokaken haul? Itu pertanyaannya. Dasar yang kedua adalah hasil keputusan Kombes, Konferensi Besar PB Suriah Nahdlatul Ulama tahun 61 wonten di Jakarta. Konferensi Besar Pengurus Besar Suriah Nahdlatul Ulama wonten di Jakarta juga merumuskan rumusan adanya ketetapan hukum daripada haul sing kados kula panjenengan sedaya lampahi dalu niki lan mayoritas umat Kanjeng Nabi wonten ing kalangan nahdiyin saendhening nuswantara niki sami-sami ngrayakaken acara haul sakbadane wonten ketetapan dua sumber. Yang pertama adalah hasil konferensi besar PB Suriah Nahdlatul Ulama tahun 61. Yang kedua adalah hasil keputusan Muktamar Jamiyah Thariqah Muktabar An-Nahdiyah yang kedua wonten gene Pekalongan tahun 1959. Zaman sakmono Pak, zaman sakmono Bu, niku ulama-ulama masih utuh, artinya ulama-ulama sing bener-bener kiai sing saged dipun damel landasan hukum. Mbah Yai Hasyim Asy'ari tasik sugeng, Mbah Yai Maksum Krapyak tasik wonten, Mbah Yai Maksum Lasem tasik wonten, Mbah Yai Wahab Hasbullah, Mbah Yai Bisri, Mbah Yai As'ad, Mbah Yai Ahmad Siddiq dan banyak ulama-ulama yang lain, Mbah Yai Arwani dan sebagainya. Tentu ulama-ulama sing karismatik sing alim alamah kados mekaten niku ndadosaken rujukan-rujukan, ndadosaken napa niki manggihaken dasar-dasar yang pada akhirnya mencetuskan dan dicetuskanlah bahwasanya haul ini merupakan satu ketetapan agama bersumber saking hadis Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis sing bersumber saking sepindah inggih menika Al Imam Baihaqi. Nomor kali dipun riwayataken kali Imam Tabrani, sing nomor 3 bersumber saking Anas bin Malik. Niki boten berupa qaulun Nabi, boten berupa Kanjeng Nabi kok tahu perintah sok nek aku meninggal haulono boten. Bukan berarti niki terus kemudian Kanjeng Nabi dawuh sesuk-sesuk nek sahabat-sahabat padha meninggal padha haulono nggih boten. Tapi merupakan perbuatan Nabi atau fi'lun Nabi. Mergo sing dipun wastani sunnah niku adalah ma'udhifa ilan Nabi, segala sesuatu sing dipun sandaraken dhateng Kanjeng Nabi. Sami ugi perbuatane, ucapane, pemikirane dan hal-hal sing berkenaan kalih Kanjeng Nabi niku dipun wastani sunnah Nabi. Mila saking menika hal niki termasuk hadis yang bersumber dari fi'lun Nabi. Kanjeng Nabi nate ngekholi sahabat-sahabat sing berbobot di antawisipun nggih menika sahabat-sahabat sing gugur wonten nggene perang Uhud. Napa niki dipercaya mawon. Sapa percaya? Cek. Dados Kanjeng Nabi niku nate ngekholi berupa perbuatan kholi Kanjeng Nabi dateng sahabat-sahabat yang dipilih oleh Kanjeng Nabi boten kabeh dikholi dening Kanjeng Nabi. Tapi beberapa sahabat yang sangat berpengaruh dan berbobot antawisipun sahabat-sahabat sing gugur wonten nggene perang Uhud. Kanjeng Nabi cara ngekholi nggih menika nyambangi ziarahi para syuhada sahabat-sahabat sing perang sing gugur wonten kene perang Uhud. Dadi sakjane ngoten khol niki siji wong iku kudu teka.
Nek jenengan ngekholi Mbah Putut berarti jenengan nggih kudu rawuh nang acara kholi Mbah Putut. Begriku niki diatawasipun. Mila pendapat niki dipun respon kali seluruh ulama Nusantara yang tergabung di dalam Muktamar Jamiah Thariqah Muktabaroh An-Nahdiyah kedua di waktu niku, yang ulama-ulama para mursyid-mursyid ahli thariqah, ulama-ulama yang sangat alamah di waktu niku. Yang intinya bahwa perbuatan itu lebih akwa, lebih kuat daripada ucapan. Kanjeng Nabi memang secara langsung boten dawuh ngekholon boten. Seandainya sakniki enten wong ogreh-ogreh golek dasar sing digawe nentang awake dhewe, endi dawuh Kanjeng Nabi perintah sampean kholon endi? Memang ndak ada. Nggih. Terus ini memang boten enten, tapi sumber dasar ini adalah fi'lun Nabi. Napa niku fi'lun Nabi? Perbuatan secara langsung. Perbuatan itu lebih menjamin, lebih kuat, lebih mendasar daripada ucapan. Lek enek wong sampean sesuk insyaallah arep tak kei ngene. Sampean sesuk insyaallah arep tak kei hadiah ini, daripada munamuni dan bolak-balik ngeburu pilek luwih napa? Luwih terbukti ya nggih. Tengriku niki. Insyaallah ngoten dados sumber dasar sing awal dipun tetapaken sebagai dalilipun haul nggih menika fi'lun Nabi, perbuatanipun Gusti Kanjeng Nabi sing waktu niku ngekholi sahabat-sahabat. Di antara sahabat-sahabat sing dipilih nggih menika sahabat-sahabat sing berbobot, sing syuhada nggih menika perang Uhud. Itu perbuatan Nabi. Jadi nek digoleki teng kene kitab-kitab hadis, ndak ada redaksi yang mengatakan perintah Kanjeng Nabi ngekholi endi gak ono. Makanya saiki para Wahabi dan kaum-kaum napa niki Khawarij new, nggih, Khawarij new niki. Sakniki niku istilah Khawarij new niku tanda-tandane anti nasional. Nek dikongkon hormat teng bendera Indonesia mengatakan ini kafir, ini musyrik, karena apa? Itu cuma bendera tak perlu dihormati. Boten gelem. Lek enek sekolah sing model ngoten niku berarti di dalamnya adalah pemikiran Khawarij. Padahal jenengan kertos Bu. Sinten sing mencetuskan bendera merah putih Indonesia? Sing iso jawab sampean mriki tak paringi napa niki? Kaki 3. Lah sini ngarep kaki 3 ya. Nggih. Isyarat sinten merah putih niku? Nggih. Seorang habaib dari Palu, Sulawesi Tengah, adik seperguruanipun Mbah Hasyim Asy'ari ning pondok, itu pernah mimpi ketemu Kanjeng Nabi tahun 38. Berarti kurang 7 tahun Indonesia merdeka. Niku ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Namine Al Habib Jufri. Jufri, kapan-kapan Indonesia sok merdeka, kibarkan bendera merah putih. Niku teko Kanjeng Nabi nggih. Bendera merah putih Indonesia itu adalah yang mengasisi adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek perlu kalau Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad cara kula mergo napa? Niki isyarat Kanjeng Nabi. Indonesia niku di bendera merah putih. Ayo negara pundi sing isarahe napa bendera itu sangka Gusti Kanjeng Nabi langsung. Nek boten merah putih. Niku tahun 38 sadurunge Indonesia merdeka. Niku salah siji keturunan Kanjeng Nabi ono sing diimpeni sesuk nek wis Indonesia merdeka. Ternyata merdeka tahun 45, maka jadikanlah Indonesia ini merah putih sebagai lambang, sebagai bendera, lambang negara kesatuan Republik Indonesia. Sing waktu niki dijahit pertama kali Ibu sinten? Niku. Nah, ternyata bahwasanya itu sejarah, cuma sejarah niki kan kata sing kependem boten napa boten kabeh sejarah itu terungkap. Ternyata kan ngoten. Ruruwe koyok-koyok ini adalah hanya pemikiran-pemikiran orang nasionalis. Nah, waktu tahun 38 ini Habib Jufri itu boten wani sanjang aku ki sapa nek ini. Akhirnya
beliau melalui Muktamar Nahdlatul Ulama sanjang tenggene Mbah Hasyim Asy'ari. Yai Hasyim, aku oleh isyarah ngeten, tolong ketika muktamar ini nanti jadikan sebagai hasil Muktamar Nahdlatul Ulama, sampaikan kepada pemerintah sewaktu-waktu Indonesia merdeka supaya oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjadikan merah putih itu sebagai lambang dasar negara kita. Lho niku ternyata niku teko Kanjeng Nabi, Pak. Teko Kanjeng Nabi. Dan saya yakin banyak sejarah ini di antara kita warga Indonesia itu sing boten semerang nek ternyata merah putih itu adalah ACC saka Gusti Kanjeng Nabi. Makanya keramat merah putih ini. Meskipun negara itu ada yang punya bendera yang sama, gitu. Negara Bundingku sama, negaranya apa? Pakai merah putih. Tapi kan mulainya tahun 78 atau 87 itu kan termasuk Tasik tetap bisikan Indonesia. Dan itu diantara beberapa sejarah. Makanya wong sakniki niku mek sekedar dikokon hormat tenggene bendera kemudian dianggap syirik, dianggap musyrik, dianggap khurafat, dianggap nopo, karena memang mereka adalah kurang membaca sejarah. Intinya terus mengenai dasar hall niku sing pertama kula aturaken, sing pertama adalah sumbernya hasil keputusan Muktamar Jamiah Ahli Thariqah Al-Mu'tabarah An-Nahdiyah kedua manggone wonten kene Pekalongan tanggalnya 9 November tahunnya 1959 merumuskan bahwa haul merupakan sesuatu yang berdasarkan sunnah Nabi dan khulafaur rasyidin, berdasarkan hadis riwayat Imam Baihaqi, Imam Turmudi, hadis Anas bin Malik radhiyallahu an yang merupakan adalah fi'lun Nabi, nggih menika perbuatane Gusti Kanjeng Nabi. Yang kedua dipun kuataken malih hasil konferensi besar pengurus besar Suriah Nahdlatul Ulama tenggene Jakarta tahun 1961 yang merumuskan tentang dasar daripada keberadaanipun haul ini sama dengan hasil Muktamar Ahli Thariqah. Dadi wis gak ono sesuatu sing diperdebatkan malih, sesuatu sing garakno kula jenengan sedaya ragu-ragu sudah hilang kan. Mergo napa? Dasar itu sudah kuat. Dasar itu sudah kuat. Kita yang mengadakan acara kegiatan malam hari ini adalah dimotori oleh Nahdlatul Ulama Ranting. Maka kalau sampai ada ngeten iki mawon. Kersane napa? Besok-besok lek enek wong berusaha untuk jegal apa dasare haul iku saged dipun sampaiaken napa sing kula wastani niki mawon. Niki sing pertama. Lajeng sing kedua, nggih sakjane ngaji niku enten sesuatu hal sing terkadang angel kita memposisikan, termasuk nopo memposisikan ngaji tentang haul ini. Mergo napa? Bicara sesuatu sing berhubungan kangge wong mati. Kula tanglet malih Bapak Ibu, urip kalih mati niku dhisik pundi? Halo, Ibu, Bapak, urip kalih mati riyen pundi? Riyen urip, nggih. Jenengan nanti maca surat Mulk. Ya, cobi ayat yang pertama nika unine napa? Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata. Lho kok tibake tegene al-mulk kok dhisik mati kali urip. Alladzi khalaqal mauta wal hayata tumuli urip. Ternyata menurut Al-Qur'an Allah lebih dulu menciptakan mati daripada urip. Tapi menurut manungsa urip dhisik baru mati. Iku lek gak paham gak iso adike ngerangi haul. Nggih. Makanya niki urip kalih mati niku dhisik urip menurut kita, menurut awake dhewe manungsa awam. Tapi menurut Allah, alladzi khalaqal mauta, Allah menciptakan mati dhisik wal hayata tumuli nyiptakno urip. Lah kok iso kaya ngono? Jumlah umur awake dhewe niki terhitung mulai urip napa terhitung mulai lahir, Bu? Bahno kita teka-teki cek rada melek. Umur awake dhewe terhitung sejak lahir atau kan sejak urip? Lek sejak lahir makane onoke akte kelahiran boten enten akte kehidupan. Apa kok akte kelahiran? Mergo awake dhewe kapan ngitung mulai urip iku boten saged.
Gitu. Gak iso niku mulai uripe kapan. Misale aku biyen uripku mulai kira-kira neng kandungane ibu 3 bulan 10 dino. Misalnya ngoten terus sama anggap iku mulai umur sampean. Ndak bisa. Makanya karena apa? Karena kehidupan itu kita mulainya kapan ndak tahu, ruwe isone ngitung iku sejak kelahiran. Makanya Pak Lurah ngetokne akte kelahiran boten akte kehidupan. Nek sampai enek wong sesuk kula mboten nyuwun akte kelahiran, tapi kula nyuwun akte kehidupan. Lho kok iso kaya ngono? Mari ngaji Mbah Putut winginane. Nggih. Makane niku akte niku akte kelahiran. Kita itu dihitung dari masa ketika kula jenengan ketok jasadku lahir cenger teng alam dunya. Padahal lahirnya awake dhewe teng alam dunya niku nyambung kehidupan sebelumnya. Kehidupan yang sekarang itu sebenarnya sambungan ke kehidupan ning alam rahim gua garbane ibu kula panjenengan sedaya. Mulai dari kapan? Iku persisi mboten enten sing semra. Paling-paling wong niku umum-umume 9 wulan sakmene dina, 9 wulan sakmene dina. Bahkan Imam Syafi'i niku tenggene kandungane ibu sekawan taun. Oba gak bengkengen nek cara jenengan. Hamil ngandung Imam Syafi'i niku pinten sekawan tahun. Ibu Imam Syafi'i ngandung Imam Syafi'i niku 4 tahun. Jadi lek sakniki niku jenengan misalkan sampai lober dadi 10 bulan, tenang-tenang mawon mboten usah gopo, enggak usah njaluk di napa niki sesar, enggak usah njaluk di macem-macem. Napa soalnya napa ana wong hamil sampai 4 tahun niku ya tenang-tenang mawon. Dan saat ini bubuh apa malih tanggal 17 Agustus mergo siapi hadiah dari pemerintah yang lahirnya tanggal 17 Agustus akan mendapatkan hadiah dari pemerintah. Akhirnya aku disesar wae tanggal 17 Agustus ngoten iki. Biasane ngoten niku, nggih. Terus Allah niku rumiyin nyiptakaken kematian daripada kehidupan. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dipun wataken malih teng surat Yasin, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, dan seterusnya ayat. Inna nahnu nuhyil mauta. Satemene ingsun Allah niki luweh nguripake wong sing wis mati niki daripada wong sing isih urip. Dadi kesimpulannya ngeten. Tiyang niku nek cara dipun rujuk tenggene hadis Nabi, annasu niyamun. Manusia hari ini tidur. Nggih kula jenengan sakniki niki turu asine, sing melek-melek niki. Ketok emang gayane mawon melek. Fa idza matu mongko nalikane wong niki wis mati, fantabahu mongko banjur lilir. Benjing lek wis kula jenengan sedaya pecah baru tani bener-bener urip, tapi saiki sing ketoke gayane wong urip sejati niku tasik turu. Jadi kesimpulannya sakniki niku Mbah Putut sing wis melek malah dikholi wong sing wis wong sing jek turu. Lah piye wong saiki melek adikku dianggap niyamun fa idza matu fantabahu. Sing justru sing wis sumare ngeten wis padha nglilir padha melek urip sejati. Sakniki niku awake dhewe niku sing kaya urip-uripan. Makanya terkadang mboten nyambung dijak bicara mbek Allah. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Dilek-elekno ngoten nggih tetep mboten percaya. Diapa-apakno donya niku luwih enak Gusti timbang akhirat. Diapa-apakno turu nglenggер luwih enak daripada salat subuh. Kan ngoten to? Ini berarti tandanya kita itu sedang tidur nyenyak. Nek awake dhewe iki wong melek pasti sadar dengan apa yang didhawuhkan dening Gusti Allah. Ya sakniki niku ana cerita wong turu ngekholi wong melek niku ya sakniki niki. Gitu. Mergo awake dhewe durung mati, durung mati, makanya durung lilir. Sampeyan iki nek kula jenengan saiki wis nglilir temenan begitu meninggal baru eruh, oh anakku sing bekti temen niku ternyata iki ta. Oh sing biasane nyogok aku kawin pangguan setiap dia ternyata mau modus kok. Iku kenapa kaget semrak jenengan. Tapi nek sakniki mboten sadar kula jenengan sedaya, pokok sesuatu sing berbau manis ya manis temenan. Mergo awake dhewe niku tasih napa dalam kondisi niyamun turu. Idza matu fantabahu. Jadi inna nahnu nuhyil mauta
Allah lebih menghidupkan orang yang sudah mati, benar-benar dijadikan sesuatu yang bernuansa hidup daripada ketika kula panjenengan sakniki padha tasih urip niki. Mulane dia apa-apano mati niku luwih dhisik daripada urip. Menurut konsep Al-Qur'an, tapi menurut konsep wong sadar, urip dhisik baru menapa baru mati. Mboten penak lek ngoten niku. Nggih. Nggih pun. Lajeng enten orek-orekan malih kula wau dawuhipun Al-Imam Al-Haddad Shahibur Ratib sing gadah Ratibul Haddad. Dawuhipun beliau adalah matadharu barakatus sholihi ala man sahibahu ila ba'da mautihi. Matadharu ora bakal pertelo, ora bakal tampak jelas apa barakatus sholihi barokai wong soleh alaman ing atase wong sahibahu kang ngancani sapa man ing wong soleh illa ba'da mautihi kecuali sakwise sedane tiyang soleh. Barokai tiang-tiang soleh itu justru akan tampak jelas manakala wong iki justru saksampunipun wafat. Nalika tiang niku wau tasik kumpul dadi siji kalih wong soleh, keberkahan-keberkahan itu mboten ketok, mboten tampak. Tapi begitu orang ini sudah tidak ada, maka berkah itu akan muncul sedemikian. Kados nek kula pirsani, kula panjenengan sedaya pirsani, nek jenengan tindak teng makame Kyai Abdurrahman Wahid kaya ngoten ribuan gitu. Niku tidak lebih dari 200 sampai 300 juta per bulan kota infak niku. Mergo kula wonten ponakan mucal wonten gene Tebir ngriku. Informasi dari kota amal napa niki tenggene makam Gus Dur itu tidak kurang dari 200 sampai 300 juta per bulan. Itu sama sekali tidak diambil oleh pondok Tebuireng sepeser pun untuk pembangunan pondok boten. Tengku ditasarupi tenggene fakir miskin, tenggene janda duafa dan anak-anak yatim. Sama sekali sepeser pun pondok Tebuireng boten mendhet. Iku hasil kotak infak daripada makam Mbah Dur. Kados sekatan napa barokai semakin tampak, barokai semakin pertelo mergo napa sak sampun wafatipun tiang soleh niku. Ngoten. Kados dene beliau punden kita Mbah Putut nggih ngoten, semakin lama akan bisa menampakkan keberkahan di dalam napa niki kampung ngriki teng khususe wonten dene Sadang dan sekitarnya, manakala kula panjenengan sedaya tetap saged nguri-nguri nglestarekaken nggih menika haulipun kados dalu niki kang kula panjenengan sedaya wujudaken sareng-sareng. Lah barokah niku napa? Barokah niku khairun ilahiyah. Kesayangan sing bernuansa ilahi. Kesayangan sing bernuansa sangka zatipun Allah Subhanahu wa taala. Lek semakin lama kampung niki semakin sae, semakin lama dukun napa dusun niki semakin bagus. Dan itu adalah khairul ilahiyah, berarti onten kontak ruhani, onten silaturruhiyah antara kula panjenengan sedaya sing kepingin takzim, sing kepingin menghormat, sing kepingin ngalap barokahipun para punden, para sepuh niki dipun ijabah dening Gusti Allah. Lajeng wonten malih dawuh wonten setunggalipun catatan malih bihasbika anna qauman mauta tahyal qulubu bi dzikrihim wa bihasbika anna qauman ahya'a tamutul qulubu bi ru'yatihim. Cukup menjadi pelajaran bagi kula panjenengan sedaya. Enten setunggalipun kaum sing sampun wafat, enten setunggalipun kaum sing sampun seda. Tahyal qulubu bi dzikrihim, nanging ketika awake dhewe mengingat-ingat justru langsung urip manah kula panjenengan sedaya. Sebaliknya cukup sebagai dasar kula panjenengan sedaya enek wong sing tasih urip tapi ketika melihat malah ndadosaken petenge matine ati kula panjenengan sedaya. Dadi enek wong niku meninggal, wong iki wis mati, wong iki wis dikubur, mengingat-ingat beliau malah ndadekne ati niki urip. Enek wong sing urip melihatnya malah justru ndadekne ati niku mati. Dadi artine napa? Wong-wong soleh niku nek dieling-eling keberkahane, dieling-eling kebaikane niku ndadosaken manah niku urip.
Tengkol niki pasti sedayane atine urip. Mergo napa? Tengkol niku dijak senantiasa zikir, eling teng ngarsanipun Allah. Lah ana wong sing ketika dipirsani malah ndadekne ati niku lali, ati niku mboten eling teng Allah. Nyuwun sewu, kok ngelek-ngelek mboten. Terkadang enten artis lewat gitu dengan berbagai macam corak pakaian sing serba ya napa niku terkadang ndadekne wong niku seneng keduniawian. Tondo ati niku mati nek wong niku seneng keduniawian. Tapi berbalik ketika awake dhewe niku sakniki ngeling-eling tentang wong sing wis ndak ana, tapi kok ndadekne wong niku ati niku malah eling nang Allah, itu tanda bahwa ini adalah merupakan satu keberkahan atas apa yang kula panjenengan sedaya lampahi dalu niki. Jadi terkadang sakniki niku luwih seneng lungguh-lungguh nang gone ngarepe wong mati tapi ndadekne atine niku urip daripada seneng lungguh-lungguh ambek wong urip tapi kok ndadekne ati niku malah mati. Niku nggih kathah katen mawon. Kok bukan berarti sing kaya ngoten niku elek nggih mboten nggih. Tapi ini sebagai contoh. Akhirnya ngoten. Sing terakhir setunggalipun hadis. Nah, ini perlu kula jelasaken. Hadis sing bersumber saking sahabat Abu Bakar. Sahabat Abu Bakar itu juara niku, ngriwayataken hadis niku juara. Sahabat Kanjeng Nabi sing paling sregep ngaji niku sahabat Abi Hurairah. Mulai tenggene kitab Bulughul Maram, wonten kene Riyadhus Shalihin, wonten kene napa niki Sunan Abu Dawud, tenggene kitab-kitab yang lain sing banyak nggih an Abi Hurairah, an Abi Hurairah, an Abi Hurairah. Iki ana hadis riwayate sahabat Abu Bakar. Tapi meskipun Sayyidina Abu Bakar niku jarang melok ngaji Kanjeng Nabi, orang kaya Abi Hurairah. Sing nomor siji niku tetep keutamaan ilmu niku sing duwe gelar nggih menika sahabat Abu Bakar. Mergo napa? Ilmu niku carane mlebu teng awake dhewe wonten tiga. Enten sing dari hati masuk ke hati langsung, ana sing dari hati melewati mulut kemudian masuk telinga lagi masuk ke hati, ana sing ilmu niku dari mulut diterima telinga ndak masuk ke hati. Nah, termasuk Abi Hurairah niku dari manai Kanjeng Nabi disampaikan melalui mulut Kanjeng Nabi diterima oleh telinganya sahabat Abi Hurairah baru masuk menjadi kalbunya Abu Hurairah. Tapi nek sahabat Abu Bakar mboten, Kanjeng Nabi langsung ngesok ilmu di teng manai Abu Bakar. Makanya jarang Abu Bakar itu riwayataken apa hadis. Tapi nek kadung riwayat hadis itu sudah tidak bisa ditolak mergo saking benere apa-apa sing diriwayati kalih sahabat Abu Bakar mergo disok tetep manai Kanjeng Nabi langsung tenggene Abu Bakar. Napa niku dawuh hubungane mbek hal niki nggih. Idza tahayyantum fil umuri fas'alu min ahlil kubur. Iku dawuh Kanjeng Nabi. Nek awakmu duwe kesulitan atas perkara-perkara yang menyulitkan diri kamu, fas'alu min ahlil kubur, njaluk tulung nang gone sebagian ahli kubur. Mergo teng mriku enten min nggih. Nek wong sing ngaji nahwu nika enten min. Maka tidak dimaknai semuanya, tapi dimakna sebagian. Mergo ora kabeh ahli kubur iku kena dijaluki tulung. Awake dhewe moro-moro nang kuburan umum mriku Mbah sinten misalnya gitu, Mbah Min, jaluk tulung iki putune Mbah Min. Ora ngerti Mbah Min si urusane sih akeh ram nang mriku. Nggih mboten saged suni napa tulung. Makane fas'alu min ahlil kubur, jaluk tulung tenggene sebagian ahli kubur. Teng mriki termasuk wonten ngene Mbah Putut, termasuk wonten ngene Mbah Sunan Ampel, wonten termasuk ngene Mbah Ut, tenggene kathah ulama-ulama yang makamnya kita bisa datang ziarah jaluk tulung. Toko kula niku sepi, anak kula kek dereng payu, anak kula kek dereng ngeten, kula kek dereng ngeten niku saged. Iku dawuh Kanjeng Nabi riwayat saka sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Mbah Ihsan Jambes sing aran kitab Sirajul Talibin nyarai kitab Minhajul Abidin karangane Imam Ghazali. Nggih, sing tenggene kidule Pondok Jambes makame Kilen Margi niku Mbah Ihsan itu ketika ngarang kitab Sirajul Talibin lek enten kemuskilan angel gak iso nemokno blayu nang setono gedhong nang makame Mbah Wasil. Mbah Wasil
kula enten kemuskilan badhe nyerat kaul niki kula kok enten kemuskilan nyuwun petunjuk Mbah Wasil niku Mbah Iksan Jampes niku lek pas waktu ngarang kitab Sirajul Talibin lek ana kesulitan belayu ning nggone Mbah Wasil makome teng Stono Gedong Jalan Doho Kota Kediri. Lah sampeyan nang Kediri mek tahune tok mawon sing dieling-eling mboten makome Mbah Wasil teng mriki. Sing dieling-eling kok tahu pong mawon, tahu takwa, tahu kuning. Ada ulama luar biasa Mbah Wasil niku menurut kisah adalah santri nipun Imam Ghazali. Gitu. Makanya duwe kitab Sirrul Asrar, rahasianya rahasia, duwe murid jenenge Brawijaya. Brawijaya makanya duwe karangan buku jenenge napa niki sing ngarang buku tentang gini nih, termasuk Jongko Joyoboyo niki. Sok bakal enek ngeten, sok bakal enek ngeten, besok enek bakal ngeten niku karena napa Mbah Wasil muruk saka kitab Imam Ghazali dipun murukaken ngene Brawijaya. Termasuk bakal enten pesawat, bakal enten kereta api, bakal wonten kapal laut niku sudah diprediksi kali sinten Brawijaya. Termasuk sing terkenal dengan Jongko Joyoboyo. Karena memiliki kajian kitab Sirrul Asrarnya Imam Ghazali sing diwaca kali Syekh Abu Nawasil Samsudin di menika tenggene Stono Gedong. Iki fasalu bin ahlil kubur. Sekelas nggih menika Mbah Iksan Jampes sing alim alamah sing kados mekaten diarani Imam Ghazali dari tanah timur sampai sinten niku Mbah Iksan Jampes iki kali ulama Mesir. Dan perlu diketahui bahwa karangan Mbah Iksan Jampes namine kitab Sirajul Talibin niku menjadi mata kurikulum wajib tenggene Al-Azhar University Kairo niku. Jadi wong Mesir mewajibkan bahkan menjadi mata kuliah utama nggih menika kitab Sirajul Talibin. Saraipun kitab Minhajul Abidin malah karangane wong Jawa Timur, karangane wong Kediri, karangane wong Indonesia. Mereka mengatakan ini adalah Imam Ghazali dari timur. Saking tasawufnya luar biasa. Kalau yakin jenengan paling ya dereng tahu ngaji kitab Sirajul Talibin. Iki karangane napa niki lokal, kalangan ulama lokal luar biasa. Tenggene. Jadi sampai jaluk tulung temenan tenggene Mbah Wasil. Maka awake dhewe ngoten idza tahayyartum fil umur nek awake dhewe persoalan hidup ayo ziarah. Ya, ayo ziarah. Makanya Gus Dur biyen kan dawuh ngoten, penak njaluk nang kene wong sing wis mati daripada njaluk nang kene wong sing urip ruwet malah ngoten. Sebab napa lek wis mati niku mesti napa malah langsung dikeki, tapi lek sing urip niku ruwet. Tegene iki. Akeh potongan-potongan lek sing njaluk nang kene sing urip niki. Kula nyuwun proposal niki 50 juta Pak. Oh iya, tetapi harus ada biaya administrasi. Lah berapa Pak? Administrasinya itu kalau biasa ya nanti level 1 20 juta, nanti kedua dipotong teko omah 2,5 juta. Tapi catatannya ndak oleh dirubah tetep 50 juta itu jaluk wong murid. Tapi lek wong jaluk wong mati kok enak, utuh bunder ser koyo dene semongko sing mboten dipecah. Artinya apa? Awake dhewe niku beres malahan jaluk tenggene yang sing sampun sumara. Intine kados mekaten. Nah, terus kesimpulannya bahwa sing terakhir hadis tentang Gusti Kanjeng Nabi niki wau. Napa niku bahwa idza tahayyartum fil umuri fas'alu min ahlil kubur. Riwayat sahabat sahabat Abu Bakar Siddiq lek ngono awake dhewe ziarah kubur itu pancen diperintahno langsung dening Gusti Kanjeng Nabi. Cuma sakniki dina akeh wong sing kemalan gunem diarani awake dhewe kaum kuburiyun. Nggih. SAG sarjana alam gaib, SQ sarjana kuburan. Mergo napa? Penggaweane mek turut kuburan kene. Nah, akhirnya ini memang real, ini bahwa hadisun sahih riwayat saking sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an memang bahwasanya nek awake dhewe niku duwe persoalan hidup kaya dene niku wau sing dereng gadah putra, ayo njaluk nang kene wali-waline Allah supaya dipun ijabah dening Allah, barokahipun wali-waline Allah sing tasih dereng gadah
napa niki penggawean sing mapan sing sik dereng ngeten persoalan hidup sing kados mekaten kathah niki dawuh Kanjeng Nabi mara ziarah nang kuburane sebagian orang-orang yang soleh akan diijabah oleh Allah. Sing kados mekaten menika niku banyak sekali kisah-kisah sing menerangkan tentang kejadian-kejadian sing kados mekaten menika. Saking napa? Saking berkahe orang-orang yang sudah meninggal menurut kacamata kita, padahal mereka sebenarnya sedang menikmati kehidupan yang paling hakiki indallah. Mergo arwahipun wong mukmin niku, wong soleh niku ketika sudah lepas dari tubuh kula jenengan sedaya niku kaya manuk sing sak pirang-pirang tahun dipun kurung lajeng dimuncul langsung puas, langsung bebas, langsung kaya mengalami napa niki jenenge kebebasan sing luar biasa. Balik kaya wong nalika uripe niku bebas, begitu wong niki meninggal kaya dikurung, dicengkram dening Allah. Akhirnya napa? Malah boten ngalami kenikmatan-kenikmatan kene alamul barzah. Sakniki awake dhewe dikengken kali Allah, ngono ndak oleh, ngene ndak oleh, ngono subhat, ngene haram, iki najis, iku dan sebagainya dan seterusnya. Tapi awake dhewe turut mawon, manut mawon, benjing nalikane kula jenengan wis dicul ruh niki pun bebas, wis terserah sama narak nanti. Akhirnya menapa ngalami kenikmatan arwahul mukmin, roh wong mukmin iki akhirnya saged lepas tumuju wusul nang ngarsanipun Allah dengan kebebasannya sendiri-sendiri. Ojo sampai sakniki dhewe njaluk bebas sebebas-bebasnya, tapi pada akhirnya nalika adikku meninggal dunia malah koyok dikekang, koyok malah dipun dikerangkeng dening Allah. Pun niki mawon kula kinten saged kita aturaken, mugi-mugi napa sing kula aturaken meskipun hanya serampangan kados mekaten dadosaken hujah, dadosaken dasar terutama dalil sing kula aturaken niki wau sing berkenaan kalih masalah haul, berkenaan kalih masalah kematian dan seterusnya. Mugi-mugi dadosaken kegiatan ingkang kados dalu niki dipun selenggaraken kalih panitia terutama saking kanca-kanca NU Ranting Sadang. Mugi-mugi saged istiqomah setiap tahunnya saged ngawontenaken kegiatan sing kados mekaten sehingga barokah saking tepat ngriki, barokah saking punden ngriki, barokah saking panggenan ngriki estu-estu bakal melober memenuhi seluruh penjuru wonten kene pelosok Sadang dan sekitarnya sehingga semakin lama semakin baik menjadikan kualitas warga wonten ngriki dipun dadosaken generasi-generasi ingkang sholih, generasi ingkang sholihah, pada akhirnya sedaya menika saged nyengkuyung wontenipun ad-dinul Islam, nindakaken syariat agama Islam dados warga negara yang taat ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Hajatipun kula panjenengan sedaya khususipun hajatipun panitia penyelenggara, hajatipun sing hadir wonten acara haul menika zahirun wa batinan min hawaijid dunya wal akhirah, mugi-mugi dipun ijabah dening Allah. Napa mawon persoalan kula panjenengan sedaya dalu niki barokahipun haulipun Mbah Putut, barokahipun kunden mugi-mugi sedayanipun pikantuk jawaban ingkang sae, pikantuk solusi ingkang sae biidznillah wa bi karomati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa bi syafaatil uzma min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati sahibul haul fi hadzal majlis. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa khidal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma barik lana fi ma 'allamtana fi hadzal majlis bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatina wa talamidana
ومن حضروا بهذا المجلس من أهل العلم وأهل الخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم بارك هذا القرية اللهم بارك هذا المجلس اللهم بارك هذا المجلس حول برحمتك يا أرحم الراحمين استجب دعاء يا الله استجب دعاء يا الله استجب دعاء يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان